بسم الله الرحمن الرحيم Anak hitung rumah saing wengi teguh ayu luput to ing loro luput to pilai kabeh jim setan datan purun paneluhan dan ono wani miwah penggawe Allah gunane wong luput niat mahan terto maling atuh tan ono ngarahi mami kuno tutuk pan sirno saking loro pan samyo bali sakeh ngomo pan sami mirudo welas asih pandulune saking brojo luput kadikabuk tibaning wesi saking wisatawa sato galak tutur kayu aing lemah sangar songeng landak duaning wong lemah miring miang pagi poning merak paku pakaning warak sakalir natian araco miang sekur asat temahan rahayu kabeh apan sariro ayu ingi deran kang widodari rinekso malaikat lan sagung prorosul pinayungan ing yang suksmo ati adam utekku bagindo esis pangucapku ya Musa napasku nabi ngisalinmu weh nabi Yakub pamiyarasaning wang
Dawud suaraku mangke. Nabi Ibrahim nyawaku, Nabi Sleman kasekten nami, Nabi Yusuf rupeng wang Idris ing rambutku, Bagindo ngali kuliteng wang Abu Bakar getih daging Umar singgih balung Bagindo Usman. Sungsuming sun pati mahlinuwe Siti Aminah bayuning anggo ayub ing usus kumangke. Nabi Nuh ing cecantung, Nabi Yunus ing otot mami, netraku ya Muhammad pamuluku Rasul, pinayungan Adam kowo sampun bapak sakatai poro nabi dadyo sariroh